Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi saya mau lihat King Uji. Katanya sakit apa ya dia orangnya? Sakit apa dia orangnya? Sakit apa? Mas Ruai, mana Uji? Di setting. Mana Uji? Wis minggat di sini loro. Loh. Ndi wonge? Ndi wonge? Lah. Weh. Ndi ta jek sikilmu ndi pedhok jerene sikilmu. Ndi ta sikilmu? Apa to? Delok ta sikilmu kenapa? Kok benane kopi ngombe obat blok. Lah sikile ndi sing pedhok jerene? Lele. Pedhok jerene. Gak seleo. Ngono kuwi tak kandhani lho. Kene ki lemah gawah diomong wong tuwek-tuwek. Malah guyayak. Kulane boto kuwi ngarepe Septi kuwi apa to? Oh, nek kono. Lah ketek iso ketok ngene apa? Takokno kuwi piye tibane? Ndi ta sing pedhot sikile ndelok didok brongsong ku lho. Wes sok. Hati-hati le nek kono kuwi tak kandhani kuwi kan. Lah kowe kok diunggah nang ngene ya? Takok kuwi to Nek piye? diunggah nang ngene ki lah nek wong sing langsing to. Lah nek ngene ki nek Awak kok kebu kok ngunggahno kuwi gak kuat. Ya nambar glundung iki. Lah kuwi ra kuat to wonge, ra kuat kuwi jerine kuwi balik. Nek koyo lupi ya iso. Ya gak Nek koyo ngono. iki jempalik ngene. Apa jenenge kuwi cetane dijempengno ora kuat to, wis diputer balik wis dislentek karo bangsa ngono. Ambu. Ndelok ta ndi ta sikilmu? Apa to, Pak? Ndajal. Oh. Ndelok ta jak del. Sak pira? Wis sing ndi to? Kabeh to, dukane. Ora kabeh del kok mundur. Kabeh kok. Lah wis sing keseliyo sing ndi? Kene apa? Oh, paling kene iki lho. Kok kowe to? Kene iki paling apa? Ugel-ugel ngono lho. Kandhane kono kuwi Cek nang ndi to? ning gandu to. Kuwi bae kok balik ke sampean. Kok gak duwe? Lah kok balik kuwi kok. Kan balik nak. Heeh. Nek kok gak duwe? Ya. Balik nak. Pirang dina pisan balik nak. Ya mboten. Lagi dek ini po. Iya nek kowe diomong piye kok balik ora? Balik paling nek 5 dina apa minggu. Kuwi kok wis balik ping pindho apa ping terus mari. Kamu jajo. Ngteke pindho wis balik. Mari. Tahu. Wis jenenge ra retak. Sakon ini kok kamu. Sekali sakon. Oh, duwe. Ngene wan aku ora bakul tuh kesel. Mune kecek, motormu ndi ya? Ning gone ngano bulan. Oh nek kono. Wis nek kono kuwi hati-hati, kono gak lemah gawat yo. Wis ngomongi oh akeh. Gone Pak Ibu kek. Iya to kuwi. Kek Kuwi omahe Joko sing meninggal kuwi lho, anune babi. Lemah kuwi, Pak Ibu. kuwi lemah kecepet kok. Ngono ben ana blok, ben obat. Kok obatnya lagi ditukokno nanti ya, Pak. Obatnya ya ditukokno nanti sama. Obat nyeri ya. Ya bumbu paracetamol jarine. Iya wi kaleh kaya anu apa jenenge lis. Kena banyu sik. Ola ngopan kurang dina ndang go balik rono. 50.000. Nek mari kok dipijet wingi sing anu pijet tak kuwi kowe. Lono. Loro kan anune kuwi nunggu balikno kuwi otot-otote kuwi. Ngene kok dak piye metu kethe bela. Ya ora to. Kuwi yo gak metu kethe jadi. Kok gak sih? Wong kesliyu kok. Kok beda wong kebacok lho metu kethe lho. Nek dak biyen Pakde Lemen saiki Pakde Lemen. Wis putung kuwi andalan kok kuwi kok. Sing di kuwi. Gandu kuwi TK maro ngalor kuwi. Lah kuwi sing gawa rono ki sapa to? Kos. Ya kabeh kan seru to ngono kuwi kan nggone ngono kuwi ku nambani.
Ke demben sikil ke iya. Endi pas koyo. Sikil di kiwa apa tengen ya? Ya kemang iki. Ya kemang kok. Nek mari. Ini mlaku iso, Cek. Oh jagrak lho, Cek. Iji kita jagrak aku. Jagra. Gana. Ya. Nanggarene Itu tak kayak endi ya? Tak kayak keluar rumah apa tak kayak endi ya? lah menggawe dhewe. Ya ora to tak cacah ngono kae. Jagrak cilik loro. Kowe sarapan murung lho, Sok. Gawe saka pring ngono kuwi kena. Ya kena wis to. Wis iso gepreng ya iso. Ini kene ya. Gawe apa? Menawa nek dawa. Iya wis iso. Iya. Iya betul bilis. Nek kudu dawa. Kudu dawa. Aku kan duwe. Iki kok idemu wong luwi lho sih. Piye kaya coba. Lho. Iya ya wis iso kok. Kaya aku percaya iso. Tapi dawa. Nek karo sing jeber aku tangane lebokno. Kowe duwe ya? Duwe rek ku. Sing koreng. Wis ilene iki ya. Iki nang omah ke. Ya cak tak deloke kok tak jumuke. Enak ora. Enak kok aku sering nggowo ngono kuwi. Wis sarapan burung udah sarapan. Wes, Aku wis mateng, Ben. aku sarapan lawo Lawa apa? tempe wes. Lah iya aku yo lawa tempe lho. Kok? Endi Pak Mas? Mana ngarep ngono. Duseke payu Payu piro? 200. Bro. 200. Gedhe sareng ngates kok padha karo pitik. Tenang po ora mlebu. Kok ngeyel le. Dabone ke loro. Oh lho. Ayo bro. Kene 200. kene 500. Sopo sing tuku? Ya baku gule to. Oh enek saka kuwi. Tak kuru kok wedhuse gering. Gane lek ati iki payu 5 juta. Ya tak cukup jempluk. Heeh, tuku serba. Sing gedhi ke sing lanang ke 2,5 juta. 2,5 juta stoke 1.000. Saiki kabeh kene. Gak nang. Sik. Kan loro. Kayak neng. Wonge loro. Lah resik. Nek iki sing sitok lara dise nggo dijempluk kuwi. Sik kok ngono tomblok lho. Ndak sireng lho. Lah tuku tablet. Iya dituku lek ati ke lara ke. Oh heeh. Ke lara. Lara ke dise. Ngene lek ati gak to. Ya jempluk ya ora ro lagi rugi ya ora ro to jenenge ra mangan. Ya aku ndak blemplok aku ngono. 5 juta. Lek ati nampa dik 5 juta. Ya wis 5 juta kuwi duite sapa? Kapo duite kurung kabeh. Lah duwe sapa? Kuwi duite adike kok. Adik masih merentek ya yuk yo tenet ya. Ya mbuh wong jenenge wong. Kok bos iki muncul ditutup ben apa to kuwi dibuka ben isis. Laler yang diperban kok rene buruk ile ya. Ya rene buruk iki gak apa-apa. Gak pangan laler ya. Apane sing dipangan laler ki? Kok sing dipangan laler ki lho apane ngono. Kuwi ka ben isis kaya ngene kok. Ora apa-apa, perang dina jam mari. Wis mari aja dibaleni neh kono. Ini mbak motor wis biasa ae. Wis nyantai gak sah, lawe gak sah gatek. Ono le jempingan ora usah, ya to. Numpaki biasa ae. Kuwi lah wong terah awak gedhi gak iso nek ngetril piye. Nyapa ta ngetril bae ben apa to jane? Kok pembalap Rossi wo piye? Les. Kok wong Lupi balik. Lah nek lupi yo cilik yo iso. Walaupun jempeng aku kadang apa sih awake kaya apa tak takoki. Kok Aku yo ngono lho. oh, Aku padahal aku ngandani tapi gak usah jemping-jempingane kono, mak motor sing biasa ae. Penting aku yo ngono. ngono nyapa ta nggatek wong-wong jempingane diumbar ae ngono kuwi. Jempingan ki piye? Motor diunggahno ngono kuwi lho. Nyapa to? Ben opo? Ciloko yo awak dhewe. Lah kuwi lho. Oh. Ciloko yo awak dhewe. Iya to, Yutin kok Masa kene kok. Adi elem. Oh, gak usah gatek wong. Di bombong ayo ndek rono jemping-jemping lah. Nah,
Rusak ke sapa neh? Ya wae dhewe. Wong tuwek neh, ngono gak usah ngono, Cik. Penting santai ae. Ya, gak iso ya penak ngono. Iya to nyapa to ki ngono. Coba iki ndang pet mari ngono lho. Ya ora lho, wis jegrak. Kok kayu. Gak amu kele selena. Iya iya kok tak jebul. Dadi kok selena. Iya ya santai wae mangan sik kok. Kok Iki lek nek sarapan kowe. lah lape belas lah. Ya ngono bos. Vlog pagi hari ini saya melihat King Muji sakit. Muga-muga Muji dan cepat sembuh. Ya teman-teman tolong dapatku. Jangan lupa YouTube Ketengorjo, jangan lupa tetap di like di komen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.